Aja. Oh, alah gantiin nek. Aja. Untune untune. Iki opo? Kentruk. Alon-alon masih. Kentruk gaya baru. Yang ini kalau penake, Mas. Hop hop hop. Ya, Pak. Lah mau sampe maju napa mundur iki lho. Lah piye piye? Piye? Aku sing aman ya, Mas. Sing aman bener aku munduran iki aku ning ndi, Mas? Yo ning arep. Ngarep. Iso tenan ora? Ngarep no. Yuk, sik tak delok sik. Oh ya apik apik. Piye? Iya. Oke, Bos. Ya. Saya mau ning ngarep, saya pengen ning ngarep. Aman ya, Mas.